ndang angkatan dhuwur malah mbok paske terus to. Kek ndang munggah. Ndang munggah. Iki biasane njaluk selingkrip. Piye? Biasanya kowe iki selingkrip munggah kok mbok. Cara-cara. Kita apa apa yang kerasa ke? Kerasa ni untuk membeli modal cilik yang dek piye? Mulanya radang plek dur, kuti pelorot ke? Ini, wes. Ini medok ini, medok ini lo. Medok nanti. Ini lo. Nampu wes ngena lo. Lebih mau cari. Tapi aku raw-raw ki kaya lumba nang pos rodo no lo. Oh no, karena ada di ini. Nyantai, aku tak nyantai. Ya Allah, gudelono. Senyantai aku. Awas. Awas ngopo. Kekaraning. Wong edan, iki kok ditonton bojone nang omah. Iso bubrah wong omah-omah. Bojone sapa? Bojone dhewe-dhewe. Gecek. Tak iki kan nyambut gawe nek bojoku santai kok. Bojomu santai iya. Bojomu. Iya kowe proses kok. Proses. Proses kebahagiaan. Proses. Kowe iki kok mbok dipangkuke mbok sing penak ngono lho. Penak kepiye mepet ram kok ora penak. Jarang-jarang. Aku iki malah mesake lho. Mesake sing nonton. Lah nyapa? Bayangane sing ora-ora. Ngono lho.